Dewa Wisa, iki sapa? Aku Asmara Santa. Kowe ingkang bakal murungake Bratayuda ya apa ora? Ayo, aku ingkang tansah gegeki lawan Bratayuda. Bratayuda kudu dadi. Kuwi perang suci ora kena ora dadi mergo jroning Bratayuda bakal kisah sing angkara murka. Kowe sing tak nggo ganjel Bratayuda. Sing kiwa gedene ra jamak-jamak. Ngantem ra iku nganti rasane lara. Iki tapak Buddha. Ayo, kapokmu kapan? Kowe kudu mati, kowe sing mati babar sedatining wujud. Asmara Santa babar iku Semar Badranaya. Dewa Wisa babar Pandya Betari Durga. Oh,
jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra denceng dencengan bung miwang sukmono madu nuwi ana sasmintaning sum jagat wasisaning upadara nun sewu kok prabu adamel kaget sotaning manipun ing raying Durawati paduka rawuh wonten ing projing Dwaraka kakang prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo, Kresna Datompo. Adikku di adikku. Yai Ratu Ndwaraka, ndak tompo sira si adi atur pangabakti lawan Kakang ora liwat. Budyastawaning pun Kakang tamban ana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan, Koko Prabu. Kula aturaken sembah pangabakti kula kunjuk Koko Prabu. Setyaki ndak tompo. Ora liwat pangestu ning pun Kakang tamban ana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Sinuwun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo, Kakang Pati Udawa ndak tampa tiba padha-padha. Dipun prayogaken anggenipun lenggah sinuwun. Kakang Pati Udawa kaya suara kora kepenak praptaning Baladewa ana ing Praja Ndwarawati. Koko Prabu, nggih. Semengko pengawak bodran damar sasi kita anawung wigatos. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh wonten menapa Koko Prabu? Kresna wonten paring dawuh. Praptaning pun Kakang iki sayekti ora saka negara Mandura. Nanging pun Kakang keplayu saka negara Ngastina. Lho. Keplajar saking negari Ngastina ya. Sababipun menapa? Jernyatanipun Maduka menika menika dados pengayomanipun para sata Kurawa teka Maduka paring dawuh keplajar saking negari Ngastina. Kresna kowe tak kandhani ya, Yai. Waktu dina iki tak jaluk Yai Prabu Ndwarawati tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Menapa sababipun Maduka maring dawuh mekaten Kresna? Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Mongko ingkang pengawak pandhita arane Dewa Wisa. Nalika semana pun Kakang timbalan dening Yai Prabu Duryudana supaya sowan ana ing negara Ngastina, batinku nalika aku prapta ning Datulaya. Adimulanang Werkudara Janaka wis mapan ana negara Ngastina. Tak kira yen ana rembug ing wigati lah kok jebul. Werkudara karo Janaka suwita karo pandhita anyar katon sing jeneng Dewa Wisa. Koko Prabu, menawi namung perkawis Werkudara kalian Janaka suwita lan Brahmana menika kula kinten nam menika bab ingkang limrah. Jernyatanipun Werkudara lan Janaka menika satriya ingkang tansah kepingin necep ngelmunipun satunggiling Brahmana wonten pundi papan. Sauger wonten Brahmana ingkang kondang kaloka Werkudara Janaka mboten badhe kantun. Tansah ngudi ngelmu dateng Brahmana menika kala wau. Ya, bener. Ning iki ora bab perkara Werkudara kene suwita marang pendhita mau. Saka pangrasaku Werkudara lan Janaka iki mau dikrenah utawa diblithuk dening para sata Kurawa. Liripun Paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Nalika aku sak pejagong karo Dewa Wisa. Dheweke tak takoni apa to sababe suwita marang negara Ngastina. Dewa Wisa nalika semana paring pangandikan sarta tutur kelawan pun Kakang yen to dheweke mapan negara Ngastina kuwi sebab kebrebeken marang mumandanging pawarta kang aran Bratayuda Jaya Binangun ya kuwi peranging Pandhawa lan Kurawa. Mula Dewa Wisa katone pancen bener becik kang dadi tumindake bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun. Monggo saka pitunganing pun Kakang jangkaning dewa kok ora bakal bisa diwiradati nadyan titah kaya ngopo kekuatane ora bakal bisa wiradati marang jangkaning dewa mau. Inggih leres pangandika paduka. Lah kok Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun? Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun sarana ngrukunke Pandhawa luwe-luwe bareng dheweke tak takoni dasarmu apa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun?
akeh-akeh gune matur kelawan pun gagang. Tundone pepuntone nalika dheweke ngendikake Bratayuda iki bisa digagalake, Bratayuda iki bisa dibirat. Lamun ana menungsa loro ning jagat iki kudu sirna Margalayu. Mergo menungsa mau ingkang bethik-bethike Pandhawa lan Kurawa. Wondene ature Dewa Wisa kelawan pun kadang wing Mandura. Wong loro sing bakal dibondo sarta dipateni mau ra iku jaba mung adiku lanang Durawati ing ngangka loro Semar Badranaya. Kresna iki kudu bab sing endeng nang iki perkara sing abot. Nitik marang wujudaning Dewa Wisa tak kira kae pandhita ingkang pilih tanding bobot ing yuda. Mula yen to nganti ana apa-apa, si adi kudu tata-tata sawiga ing gati sangapta ing diri. Aja nganti si adi bisa dibethuk dening para Sata Kurawa, gedene si adi iso diboyong marang negara Ngastina. Koko Prabu, nggih. Menawi tetela Dewa Wisa menika utusanipun adil, tegesipun utusanipun ingkang damel jagab sumados sak mangke dados sarana sampurnaning gesang kula. Kula namung boten badhe selajer piyang gesang wonten ing alam Padang menika, namung dagang tuna andum bathi, yen bathi bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa, tiyang gesang menika tanpa pawitan menapa-menapa. Menawi sakmangke dipun pundhut dhateng panguwasaning Gusti, srana medal margi menapa kemawon, kula namung pasrah. Aja ngono, Kresna. Aja ngono. Nitik blegere Dewa Wisa iki dudu tutusaning adil. Ingkang bakal paring dalan kasampurnaning jadi. Mula waktu dina iki aku percaya ora suwe meneh kongkonane Dewa Wisa mesti prapta ning negara Durawati bakal mboyong sira Yayi Prabu Kresna marang negara Ngastina. Kresna tansah marang pamaring sukma sinukmaya pinaya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Tambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup. Dereng paripurna mimbal wacana. Kasaru rawipung Begawan Durna tuwin praptanipun Raden Hari Werkudara Iwah Raden Janaka kagyat kadrukasan Nata Durawati wau. Wangsit pindho kembang pindho kembang ngacaping tawang susuh angin ngendi ngone oh, oh, oh.
Musuh angin ngendi ngone mboten manglik menika kados bapa Durna ingkang rawuh wonten ing Darawati bapa Penemban. Kula ngaturaken karo harjan rawuhipun bapa Durna. Ah, kandhap blek kuduk swaru gembal Sumaranti, Sumaranti, hawela, hawela. Tansah pinangan ing kawidhatan ing sami kula sowan kula, Nger. Kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa ing Sukalima, inggih Penemban kula tampi. Werkudara slamet to, Di? Yo, slamet. Arjuna slamet. Iya iya inggih Koko Prabu. Tansah pinaring kawidadan ning sami kula bekti kula kunjuk. Iya iya tak tampa pangestuku tampan nono ya Dimas. Inggih kula pun dinggo jimat. Bawa Durna wilujeng. Oh inggih inggih mbok ampun kados ngaten to, Nger. Wong sing jeneng Dayo kok ling bagake nganggo getak ki ra ya ora jeneng ora sopan santun to. Sampeyan wilujeng napa mboten? Wilujeng, nek wilujeng ya syukur. Oh inggih inggih. Wis deg-degan aku rumiyin. Warga Durna selamat. Yo selamat. Syukur. Janoko selamat. Koko Prabu Wilujeng syukur. Koko Prabu niku sengel lho ya men. Iki tekan kene iki ra urung ngarep boyong karo sira Yai Prabu Durawati. Sing ati-ati, sing ati-ati. Kakang Mas kula ngaturaken bekti, Senjaki tak tampa. Kakang Mas Janoko kula ngaturaken bekti. Iya ya Senjaki tak tampa. Senjaki. Aku kok ora tak bagekke Senjaki. Bapa Durna wilujeng. Oh iya slamet-slamet syukur lah ngono lho. Kowe karo aku ki rasa dadak memungsuhan rasa dadak padha regejegan. Aku ki pendhita kowe satriya. Satriya karo pendhita ki manunggal dadi siji bisa mujudake ayem-ayem tentrem. Nggih. Ngono ya Senjaki, sesuk menawi rasa dadak memungsuhan karo aku. Mboten. Bapa Durna mboten. Kulo ngabekti kalian panjenengan. Syukur, syukur. Ayem aku. Bapa Penemban wonten dawuh, Ger. Wonten menapa Bapa Penemban rawuh wonten negaring Darawati? Ah, menika ngaten nggih, Ger. Sawan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika ngetutaken anak-anak kula Werkudara kalian Janaka. Ing anak kula Werkudara kalian Janaka menika nampa dawuh pangandikanipun bapa gurunipun inggih menika pun Begawan Dewa Wisa. Lho nuwun sewu, gurunipun Werkudara lan Janaka menika rak panjenengan rumiyin rumiyin sakmenika sampun lulus sampun paripurna Werkudara anggenipun meguru kalian kula tumuli samangke mlebet wonten ing pamulangan malih menika gurunipun Begawan Dewa Wisa. Oh ngaten nggih nggih kersanipun adhi kula kekalih menika menapa? Ah menika ngaten nggih Werkudara kalian Janaka menika lak rampun suwita Begawan Dewa Wisa. Kacarios Begawan Dewa Wisa menika kepengin murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Perangipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu, menika rak gegayuhan ingkang sae to, Nger? Gegayuhan ingkang luhur. Beda menapa to perang menika dipun jangka? Jernyatanipun namung badhe pecah. Namung sami nandang tatu tuwin sami pecah sia wonten ing mabrahing peperangan. Inggih, menika sae Penemban. Ah, menawi sae Begawan Dewa Wisa menika semanten utusan kan Werkudara kalian Janaka menika ngaten. Saratipun purunging Bratayuda menika wonten kalih. Inggih menika setunggal pinuju ke kalih. Kalih tumuju wonten ing ngangka setunggal. Ing antawisipun setunggal kalian kalih menika dipun gabung dados tiga. Wih, sing ati-ati kok Prabu kendel. Ya ya aku kuwatir nek nganti siadi ki nguk ora prayitna kok dibethok karo Begawan Durna. Kaene omong ki nggunakake jaya kawijayan, nggunakake panggendam, aja nganti lali. Inggih Koko Prabu. Setunggal saratipun menapa? Setunggal saratipun inggih menika Pandhawa lan Kurawa kedah rukun. Lajeng angka kalih Kurawa lan Pandhawa kedah rukun. Lho kok mung dipun wolak-walik kemawon mboten pikantuk kok nggih. Menapa malih kok di mboten dipun wolak-walik? Werkudara. Iya. Oh, piye iki aku kok dadi ra iso omong nang kene. Wah, kowe kudu mentolo, kudu tegel. Ora Werkudara jane eneng apa to? Coba si Adi matur karo Upun Kakang, syarate apa urunging Bratayuda kuwi syarate apa? Wah, syarate eneng loro. Siji, Bapa Durna sing arep ngendika. Loro, Bapa Durna sing arep ngendika. Wah, trondolo iki. Malah dikeke wong tuwa. Oh, bocah kok ora gelem omongan dhewe.
Janaka, Janaka kowe matur Janaka sarate loro matur marang Kakangmu Ndarawati. Koko Prabu. Waleh-waleh menapa? Syarat kalih perkawis menika istripun setunggal. Inggih menika mboten sanes kejawi anu. Anu apa? Inggih. Menapa menika mbok menawi umpaminipun kadosta. Iki amang ngapa kowe iki? Wah, Durna. Ngapa? Aku wis omong yen aku ora bakal tekan matur karo Kresna kakangku. Ayo to, Werkudara, sing tekan. Kowe iki satriya lho, wing matur karo kakangne kok ora tekan iki apa? Ayo, gek omong. Gek omong, syaraté loro ya. Oh, nggih, nggih, kula badhe matur, Bu Durna, ngendika? Nggih, nggih. Ora ngendika tak paksa. Nggih. Wis omong. Aduh, Werkudara, aku teratapan Werkudara. Kok dadi kaya ngene kanane? Wah, ge omong. Menika ngaten, Ger. Syaratipun setunggal. Inggih menika kedah bondo ratu cinema. Enggeng ireng cinema. Bapa Durna. Apa Janaka? Cemani. Iki pancen tak plesetke mergo aku deg-degan tak kandhani. Pancen tak plesetke. Iki menika Nalendra ireng Cemani nggih mboten sanes kedah menawa paduka anak Prabu Ndarawati. Ing ngangka kalih kedah syarat srana iki menika sampun Semar Badrara kedahipun bonto wonten negaring Astina. Mangrumi. Nalendra ireng Cemani menika kula. Mbok menawi. Kula namung ngaturaken Nalendra ireng Cemani menika nuwun sewu menawi panjenengan kraos nggih. Syukur. Nek ngaten panjenengan tresna kalian para Pandhawa. Tentu kemawon panjenengan menika remen menawi nyumurupi Pandhawa kan Kurawa menika manunggal dados tunggal. Bapa Durna, wonten dawuh. Nuwun sewu. Kula badhe mriksa Bratayuda menika sinten ingkang kagungan damel? Lho, sinten undangan dereng wonten kok nggih. Ingkang kagungan damel menika jagat. Tegesipun sing duwe gawe menika dewa. Nuwun sewu kok wonten titah ingkang mantun badhe mulungaken Bratayuda menika kula nuwun sewu lajeng titah menika janjane rupane kaya ngapa to kula tak kepengin weruh. Wujude kaya ngapa Dewa Wisa menika lho. Lah kok ngedape-dapi temen. Ing ngatasé pendhita durung karuan kula niku dereng tau ngerti jenenge Dewa Wisa. Lah upama kula niku wis mireng ana pendhita ampuh jenenge Dewa Wisa kula menika mboten kok pitados sakwetahipun ning setengah pitados amargi sampun ngertos kondangipun. Lah wong kondangipun kula menika dereng ngertos kok kepengin murungake Bratayuda menika nuwun sewu lho. Wujude kaya ngapa? Oh, panjenengan menika sampun kados pengaten, Nger. Panjenengan kados ngaten. Menika kula namung ngestaken dawuhipun Begawan Dewa Wisa. Panjenengan kedah purun kula boyong wonten negari Ngastina. Menawi panjenengan boten purun kula boyong wonten negari Ngastina, ingkang badhe ngrudha paripeksa dhateng panjenengan, anak kula pun Werkudara kaliyan Janaka, inggih muridipun Dewa Wisa. Oh, ngaten to. Inggih. Werkudara. Oh. Kowe arep meksa karo aku to? Ya ngono wae piye? Wah, yen pancen Kresna kakangku ora kersa tak boyong. Aku sing bakal meksa. Yen pancen kowe miso meksa pun Kakang, ayo mara gage peksonen. Ayo, aku peksonen. Bandanen tanganku kringcungen sikile Nata Ndarawati. Apa kira-kira adik kula nang Jodipati iso mbondo Nata Ndarawati? Ayo coba wae piye? Dicoba wae piye? Yang mancan kue kurang sekti rumang samu kurang digdaya wong loro sekalian Werkudara karo Janaka ngerubuta Nata Ndarawati kira-kira iso menang ora karaku. Yang kong loro kurang wong telu babar pisan angger pin kula mboten tumpun-tumpun lho nggih. Kula menika menamung MC ing yang tumandang menika Werkudara kaliyan Janaka. Wah, aja ngono Durna bawaku. Iki gaweane wong telu kudu didandani Werkudara. Owo. Kowe iki janjane ngerti ora to? Hmm? Kowe kuwi rumangsaku wong sing wis dunung ning kaya wong kang kurang dunung. Lire piye? Wong sing wis ketemu karo gustine iki mung siji, ya kuwi Werkudara. Kowe wis entuk sastra cetha paripurning wangsit. Sastra Jendra Pangruwating Biyu. Wujuding tirta pawitra maning suci. Sapa sing entuk wujuding tirta pawitra maning suci kuwi bening lair lan batine. Apa to tegese bening lair lan batine?
kuwi ngerti marang lelakon agal lan alus, ngerti lelakon lahir lan batin. Lah kok jebul dina iki kowe kutung nalarmu, lamur paningalmu. Kowe ora iso nyawang karo Dewa Wisa kuwi sapa? Kok kowe deku-deku ning ngarepe Dewa Wisa kuwi sing tok goleki apa? Coba. Upama diukur, aku iso ngukur. Ngelmune Dewa Wisa kuwi ora ana sak kukumu ireng tak kandhani. Lah kok dadi kowe ketayangan crita karo Dewa Wisa kuwi sing tok gayuh, ngelmu apa? Sing tok goleki ngelmu apa? Janaka, kula wonten paring adab. Kowe bola-bali dadi pendhita to? Kowe bola-bali dadi pendhita. Kowe tau tate dadi pendhita Begawan Ciptoning ngargo Kilasa. Dewa wae padha lirip karo kowe. Dewa wae padha nyembah karo kowe. Lah kok kowe suto karo pendhita sing durung karuan jluntrunge, durung karuan ngelmu iki sing tok goleki apa? Terus kowe percaya karo pendhita sing bengkanane mau bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun kanthi syarat srana patine kadang mutu ing Ndarawati kuwi coba. Aku tak takon karo kowe, kowe iki satriya-satriya do nalar apa ora Werkudara Janaka? Kresna, Kresna, kosek. Kowe aja ngunek-unek karo Werkudara karo Janaka, tak jabel basaku. Aku ngerti nek pancen kowe iki ratu pinter, kowe iki ratu sing digdaya. Ning aja mengaruhi karo Werkudara karo Janaka. Iki wis padha sayuk rukun tembayatan karo para sata Kurawa. Wis padha manunggal dadi siji, kepengen wurung Bratayuda Jaya Binangun. Lah kok semune kowe ora cocok yen to Pandhawa lan Kurawa padha rukun. Nek ngono kena tak pestekke. Sing dadi tok sumbring perkara ning jagat antaraning Kurawa lan Pandhawa iki ming Nata Ndarawati. Bener ngendikaning Begawan Dewa Wisa. Yen Nata Ndarawati iki sing dadi tok sumbring dumadining Bratayuda Jaya Binangun. Oh, lole, lole. Kentos walu gempol moncong mana dunan jungkol mana dajah jajah mana jamah bebek dan sapi turuti. Cocok kowe menungsa sing dadi tok sumbring angkara murka ning jagat iki. Oh, kowe ngono, sirna Nata Ndarawati, katon jagat iki ayem tentrem nering sapa. Putar kowe. Bagus. Ngono kuwi sing tak anggap satriya tenanan. Ora usah dadak ngenteni apa-apa. Bres. Ben jengkelangku andane model. Kula mboten mentala Kakang Prabu dipun cumanuman kados mekaten. Bener, kowe iki senopati. Sapa sing arep nangkap marang Yai Prabu Kresna? Kudu kok singkirke. Iki Setyaki. Setyaki. Hei, dipanggil. Sing ngakon sapa? Sing ngakon kowe Jata Sdurna sapa? Mboten wonten. Lho, dasarmu apa? Sengit. Dasare sengit kok Jotos. Kula mboten mentawa panjenengan dipun unek-unekake kalih Begawan Durna dipun uman-uman. Idune muncrat-muncrat. Aku ngerti dhewe. Untune pasangan arep copot barang. Kok Prabu nggih. Kendel rumiyin menika perkawis kula kan Setyaki. Kendel. Lho, aku nu ora entuk omongke jero piye bisu piye. Ning menika perkawis kula kan Setyaki, Setyaki wis kurang ajar. Lho, kurang ajar Setyaki mawon ngendi? Setyaki nglangkungi panguwasipun Ratu Ndarawati. Kok diarani nglangkungi panguwasaning Ratu Ndarawati nggon apa? Sampeyan ngaten mawon, panjenengan kendel mboten, nek mboten kendel kondur ning Mandura. Ayo kondur. Ayo kondur, kondur bebarengan. Kok nyanyian TK barang isih hafal. Sing ngakon sapa kuwi Jotos karo Durna? Mboten wonten. Nek ngono panguwasaning Ratu Ndarawati iki kalah karo Setyaki. Mboten. Lah kok kowe ora tak dawuhi kok Jotos Durna? Kula sampun matur sengit. Sengit ki ora dadi ora kena dadi dasar. Mboten nggih nggih kajengipun. Pokoke Durna ketok Jotos. Nah, sip sip ngono kuwi sira kok. Ketok bres ketok bres. Lah iki. Kakang Prabu kendel. Oh. Nek mboten kendel kula mboten badhe tumut-tumut pras menika. Mengke kula tinggal loncat. Lho, nendi? Aja. Aja lunga, lunga iki piye? Aku ora ngeparengake kowe Jata Sdurna, mengko ndak kriwikan dadi grojogan. Iki.
ora kena. Nggih, ngestaken dawuh. Lah kejaba nek aku ki wis dawuh. Upama aku wis dawuh, Setyaki Durna iki kok malah kadak Jatasana kuwi sak karepmu aku rung dawuh kok kejaba nek aku wis dawuh. Setyaki Durna iki kok kurang ajar Jatasana. Sedika ngestaken dawuh. Syukur, syukur, keterucut omonganmu. Mulai dan ki, aku kimi ngomong upomo aku dawuh, kowe Jatasana entuk lah. Kau mengupomo kok mangkat ngono kuwi wong jenenge wong cakcek. Setiap kiki wong cakcek satria sing tanggap ping Sasmito, tanggap ping Sasmito. Yes ben ora apa-apa. Eh, Jatasi terus lagi. Koko Prabu ngopo? Menika wonten negari pundi? Dorowati. Sing dadi ratu sapa? Ha situ. Panguwasipun wonten astanipun ingkang rayi, panjenengan mboten kenging tumut-tumut. Lho ora entuk-entuk, ora entuk melu-melu piye? Aku gedhe karo Begawan Turung karo Werkudara karo Janaka le padha lali, karo Purwodasina arep bonto karo Yai Prabu. Ning menika perkawis kula sing arep dibonto sapa? Lho, Yai Prabu. Sing arep dibonto aku ora apa-apa kok sampean ora dibonto kok bingung iki ngopo? Lho, ayo kuwi. Kok aku kok bingung iki ngopo? Sampun panjenengan kendel mawon. Kula tak merpeki Setyaki. Aku melu. Ning meneng lho. Ora kena melu-melu lho. Melu kena ning meneng. Meneng ning njaluk apa-apa ora apa-apa. Lho. Ora kena panjenengan melu nganti ngico-ico Setyaki titenono. Kula sing ora trima. Melu kena ning meneng. Yo, aku meneng Setyaki. Setyaki aja kaya bocah cilik. Kena melu ning ora kena omongan. Oh, aku kok dhewe itu omong ki piye to iki? Setyaki mrene. Sendika. Karmu piye to? Mboten pripun-pripun. Lho. Kok Jatasi Durna? Lah panjenengan dawuh. Aku ki ora dawuh. Aku ki mau muni upama aku dawuh karo kowe, Setyaki Durna Jatasana kok brubut melayu. Mireng kula Setyaki Durna Jatasana. Heeh, aku krungune ya ngono. Aku krungune ya ngono, saksine ana. Kakang Prabu Kendel, ora perkara meneng. Nek krungune aku ya ngono. Panjenengan nika gawe-gawe, sing gawe-gawe sapa? Ora ana wong gawe-gawe. Ah, panjenengan niku ngayal kok sandane. Meneng ora? Ora meneng tak tinggal lunga. Aja. Aja lunga, aja lunga. Ya wis aku meneng. Sing krunguku ngono kok. Kau Prabu mirengipun Setyaki Durna Jatasana. Bener kowe, kowe bener. Kula mirengipun iki ngaten. Lah iya, masa swara kok iso molak-malik. Kan enggak mungkin. Iki. Aku iki omong upama kok ora kok tak kon Jatasi. Lah aku ora krungu upamane, aku ora krungu. Kok Prabu? Kondurung mriko? Omong. Wong ning kene kok kon bali lah. Setyaki ora kena, nek kowe pancen satriya tenan, mungsuhmu ora Durna. Ning Durna kuwi nggo murid loro. Sinten? Werkudara karo Janaka. Wani apa kowe? Wanun. Wani, cang leleng. Wani. Wanun. Wani tenan. Wanun. Oh, padake Senopati Ndarawati kuwi wong biye-biye, wong cepece. Setyaki Senopati mesti ditantang karo Werkudara Janaka kuwi, ah, kecil. Iki, ha iso. Rumangsaku kok kaya tumben tok tutup to. Kok Prabu lenggar ada mburi? Ya. Lho, kuwi kok maju. Oh. Kok mburi kok malah maju ora? Wani, kowe wani. Wadon. Nek wani Werkudara Janaka petoke, kowe ngajar Durna, Werkudara Janaka mesti ora trima. Nek pancen wani petoke. Sendika, ngestaken dawuh. Padake cah loro saudut, telu saurupan. Arep cilik mung wong gedhe, tonton menang sapa? Jos tenan.
pecah kendel tenan. Elok tenan. Wani tenan kok ora bae iso wani wadahku yo ngawur kok senengan ora. Werkudara karo Janaka musuh sakira karoan menang Werkudara Janaka wong salah ki bakal mesti kalah. Percaya karo aku. Niki ora didemek ora nggon bokong to. Katoke kolor motrok-motrok. Ku katokan wus. Ditonton mawe yo ayo didelok menang sapa? Aku mbotohi Setyaki. Nggih monggo. Munggeng ayudo bawatnya bentar bawatnya bentar ong kebabaknya munggeng aloko ong Setyaki wonten dawuh kamas wong kang kaya kowe kowe ora weruh yen to Bapa Durna kuwi gurune Janaka sapa sing wani jempalani kalahan Bapa Durna mungsuhe Janaka nyuwun pangapunten menawi Kakang Mas badhe mbelani Begawan Durna nyuwun pangapunten menawi ingkang rayi sampun kinten wantun dhateng tiyang sepuh ning kula kudu isa ngayomi karo Nalindra Ndarawati mergo kula senopati yen pancen kowe isa ngalahke Janaka ayo neng kene ditemtokake Setyaki apa Janaka sing tekaning pati monggo kula ladosi ning nyuwun pangapunten ora sandhatak walang ati Setyaki ketokno kasudiranmu cah bagus. Kowe Setyaki kowe nek banting Janaka kuwi padha karo kowe wani karo aku lho sebabipun kowe ngerti ora to tak critani Wisnu kuwi binelah dadi loro siji ning Nata Ndarawati siji ning Janaka mula Janaka karo Kresna kuwi bane kaya dene kembang karo sarine geni karo urupe yen kowe wani karo kadangmu Madukara kowe wani Milara kowe padha karo Milara kadangmu ing Ndarawati. Lajeng anggen kula males kalian Raden Janaka kados pundi? Ora kena males. Lho, ora mutu kuwi. Kusik to iki ora mutu lah carane kaya ngono kuwi ora mutu tegese ora adil. Setyaki dijotosi sampe nae dhewe kok Setyaki arep bales kota pengen iki piye? Nuwun sewu to, Kakang Prabu wau pun janji to, melu kena ning ora usah omong. Jo piye? Oh jeneng wayang kok ora omong iki piye? Pokoknya ngendel, Setyaki ora kena males, dikapak-kapake ora kena males. Ning nek karo Werkudara sak karepmu, males sak karepmu. Ning nek karo Janaka aja males. Mulai kali ing Kakang Mas Werkudara entuk, mulai kali ing Kakang Mas Sarjuna ora kena males. Dos endi? Ora mutu. Ora mutu nek carane ngono kuwi aku kuwi opo dadi kowe aku wegah kono ya ngono.
wong gelut orang itu males senopati ngendi gelut orang itu males ki cara ngendi lha muni menika nek cara aku diwales ora apa-apa ora apa-apa nek kowe males padha karo kowe males nglarani aku padha karo kowe wani karo aku ora masalah mung padha karo kowe kok ora padha karo sama dengan Surabaya apa sing penting kadangmu ora lara sing tok wales Janaka perkara rasane iki wales karo Tundrawati ora apa gelut ta dadine peraturan iki durut ora ngendi. Terus blas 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 ngono blas ana nganem bus kowe nganter bus ngono wae dadi penaban ngene tonton ora kowe ora blas ora kowe ora ngendi. Koko Prabu Kendel. Aku ora iso nek kon meneng. Mergo kowe ora adil, setiaku ora entuk balas. Nek karo Werdura entuk balas karo Janaka ora entuk balas iki arepe piye? Pokoke kowe ora entuk balas. Wis kono majune. Lho, lha iki ku nek nganti mati piye? Mati ya wis Senopati ora kudu wani mati. Lho, piye iki? Senjangi ora entuk balas nek mati piye? Kajengipun mboten menapa-menapa. Panjen gesangipun Setyaki menika kinarya tumbal negari Ndorowati. Lho, kula nyuwun pangestu Kakang Prabu. Upami kula kedah pejak badhe kula lampahi lahir batin. Kowe ra mutu kok. Ora bener rencanane kaya ngono kuwi. Setyaki iki Senopati. Senopati kon gelut kok ora itu bareng ki cara ngerti aku tak takon karo kowe. Nah, wonten lepatipun ingkang rayi kula nyuwun pangapunten selaminipun gesang ora muga kuga. Senjaki aja omong kaya ngono. Mbok Senjaki kuwi aja ngucap kaya ngono. Nyatanipun kula sampun dipun ikhlasaken dening Kakang Prabu Ndorowati supados kula pejawon ning babaratan Kresna. Ya ngono lho Kresna. Mboyo ta wene kalau dangan Senjaki bales. Kowe aja saklek-saklek kaya ngono. Rawate kasrawate aku iki kaya. Mun sewu panjenengan niku Baladewa apa Petra? Kok nembene iki lho kula ngertos nangis ya Baladewa kok padha karo Petra Petra ndasmu. Kok Prabu kula menika ratu lho kaya lho Senjaki iki lho nangis brebes milih iki. Ora itu bales iki carane piye? Sampun dipun ikhlasaken. Kula nyuwun pangestu Kakang Prabu, Kakang Prabu Ndorowati. Nah iwon lebat kula selaminipun ladi panjenengan kula nyuwun pangestu. Kula badhe pasrah. Saumpami kula pejah wonten ing pabaratan kula ikhlas. Setyaki. Wah, Kresna banget ten. Kowe iki dadi ratu ora adil. Ditangisi malah minggat. Menung sapa? Ayo. Aja meneng wae. Walesen Janaka. Jaluk mati cara piye? Mati dening aku. Aduh. Aduh. Mesake. Senjake dituthuki kaya ngono ae. Mesake. Disaget mriki. Dijawelken mriki Setyaki. Ha, rak ngono. Setyaki kono rene. Inggih, ken mriki. Ha, kuwi tegese ana kaludangan. Pak kawan ini nih. Wong tendau. Ora sah dieman, ora sah dimesakake panjen iki pakaryan kula. Aja omong ngono. Aja omong ngono. Ora mangsaku kok do kaya cacile kabeh kok Prabu lenggah. Yo yo. Setyaki, wong tendau. Aku ki tresno karo kowe. Aku ya sayang karo kowe. Malah medeni suwe. Aku ora bakal mentolo karo kowe. Nggih. Ning kowe tetep ora entuk males. Lho, piye kowe? Wong kon gone ning kowe tetep ora entuk males ki piye? Setyaki, kowe supaya ora ngrasake lara, supaya kowe ora iso tekaning mati, kowe tak paringi ngambil. Menopo? Sekar cangkok Wijayamulya. Hestu napa? Loh tenan kok mbok jenggelek. Wah, matur sembahyun. Ning tetep ora entuk males. Kowe kena pamer, dijotos ora apa-apa, ditamani pusaka ora mati kowe kena pamer. Ning aja males. Oh iya, matur apa-apa.
Nyo. Lho kok malah koyo mbanggula cupacup. Kok tak jotos tenan lho. Mbanggula. Iya aku tahu tuku wisata tahu tuku ngene iki. Wis tahu tuku ngene iki dimutur dalan. Menika sekar cangkok wijomo kok mbanggula cupacup dengkle apus. Wis gek dipasang ning kancing gelung iki ngisuaken. Wis kono maju. Kowe digampak-gampake ora apa-apa, kena pamer kowe didugang karo Werkudara ora ngrasake lara, tamani kuku Pancanaka ora ngrasake lara. Mangkat tos dadi iki, wis tak dawuh. Nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah. Mesem dinten niki sampeyan ajeng kewirangan musuh Senjaki. Lho, apa ngentas Meguru Anyar mboten perkais Meguru Anyar. Kula aturi ngetuk-ngetuk kasantosan. Monggo pecah sirahmu, monggo kula aturi pecah sirah kula. Mati dening aku, Buri. Gondodo. Kacariyos Raden Janoko meniku kagungan pusaka pirang-pirang. Kula aturi ngedalaken pusaka. Kaya aja drangap-drangap Setyaki. Ketiban pusaka ku sirna merga layu kula ikhlasaken nyawa kula ikhlas karo patimu mboten ikhlas sebab menapa tibani pusaka curiga jebol dadamu monggo keris kaya ngono nyo mati dening aku nyo sirna merga layu kula aturi nyobi. Janoko melayu gila karo kowe dasare Janoko kejireh lho gowo pusaka ditamake ning awakmu ora apa-apa kowe aturi nyudit nganggo kuku Pancanaka ora minggu nyudiki gudik kowe setan wah deplok dadamu monggo lagi nyobi. Bagus. Ora males ning gawe wirang ngono ki seneng aku. Werkudara kok junjung sikile siji gledak. Sajae kok le bungah banget, bungah. Mergo aku iso mirang-mirangke jano karo Werkudara ki rasaku seneng. Nggih. Setyaki, wonten dawuh. Wis marem dereng. Loh. Kok durung ki piye? Wong kowe iso menang, kowe iso ngece, kowe iso ngina. Lah kok durung marem diamperang meniko nek dijotos malese ya jotos.
di suduk ngau keris, malesih suduk ngau keris. Nabing mau ngasaki gue ampuh, ora mati, ora loro, tetep orang geleleng. Bener, ya. Oh silopati kok mengkon apa? Menggelengan tok ora wani bales ki kawula do ngrasani senjaki ra wani jotos karo kakang ne. Nek jare aku ya isin. Dadi kowe pengin jotos, pengin. Kembange balekke sik. Mangke menawi kudu jotos kok sik engko mengko mengko. Urung rampung kok kon balekke piye? Urung rampung senjaki dereng. Nah, durung rampung kon balekke engko tak ijoli kembang sembojo. Kowe senengane kok werna-werna. Lah terus kowe bareng mulo badhe males. Malesa. Estu, kose. Kose aja kesusu. Nek kowe males Janaka, males Perkudara, aku ora trimo kaya adikku sing tak tresnani. Lho lek kok lek terus males piye? Sing jotosi Janaka karo Perkudara kok kon males apa? Etungono ning ngantem ping pira mengko dibuke Jatasa Durna. Ora Bu menika guyon. Yai Prabu Kresna iki guyon. Mau terus dijotosi kowe ora entuk saiki malah jotosi. Wis to, entuk. Ning aja nganti mati. Mboten. Setengah mati entuk. Entuk. Wah, gawe setengah mateng. Anu. Setengah mati. Iya, wis tak kandhawuh. Wis kono mangkat to. Ditung Janaka ping pira li jotos, Werkudara ping pira jotos diwareske Durna. Men kowe marem ku ndak getun atimu. Wis tak kandhawuh. Teko-teko kok sirah dulungke monggo kula aturi ngrahapi sak sekecanipun. Aja edan Senjaki, ayo wani Jatasa kene merganing patimu. Siji. Monggo kok ditungi yes ben sampean kudu rasa ngerti. Lima. Mundake kok akeh ya ben anakane akeh. Monggo. Wolu. Selawe seket loro 114 ayo waresen kon wales waresen mati dereng aku wah ulun ditendang kok sirah digathukke monggo ora tring nendang sak rasa rusane pecah dasmu kajengipun pecah mboten nawa-nawa 114 tambah tak hitung 114 tambah 90 273 ngawur yo ben 340 390 850 waresen sah lego
setan tenan kowe. Kowe arep ditendang kok ngendani. Mana aku cemplung jugangan. Menung suara tatanan. Isih nyuara. Ayo, Gage. Boyongan Ratu Ndorowati. Mung Senopati Ndorowati ora iso ngomong rambu kowe arep boyong Ratu Ndorowati. Kang opo? Wah, lek ge. Aduh. Ayo, arep apa? Bandanen Ratu Ndorowati. Ayo, Gage. Tangane bandanen, sikile kerincungan. Ora iso piye-piye kowe? Nyepeleke ora. Aku jarang guyu setan kowe ah. Perku jarang guyu ta kowe? Ora. Ora apa mau nang ngemit ditutup ya. Ayo Bagi. Bandaran Ratu Ndorowati. Sing tok gugul gul pendhita ya tugu. Aduh. Sing nyuwara. Perku darah do meneng wae. Aku pindahan saka kene. Aku ndak nggo pancakan. Ayo Gage. Gage. Ah, jeneng nyuwara. Balik. Wis arep ngopo saiki Gage arep do ngopo aku tak takon. Arep ngendelke bendegawan Durna nyekel aku wae ora iso. Anggepe opo? Apa sing tak ndelke bendegawan Durna karo sapa wae sing arep tak kok nyekel aku? Ora iso. Nyekel. Nang bendegawan Durna kok ora iso. Kok ora bumi menika sampun nganten menika. Konjur dhewe turu kok Prabu Mandura. Aku malah ketularan Gusti Aki, lha trilengga. Aku jare. Iye. Ku dipindah saka kene. Wis ora ana nggon. Aku dipindah to karo jare, aku mak aku karo jare. Oh, ngadu saka negara Darawati dhisik karo jare. Aku junjungan aku gendongan karo jare aku ora iso mlaku. Awakku lara kabeh. Kula kinten mboten rampung kandhek dumugi semanten. Kaka Prabu rak paring dawuh to ingkang badhe dados tumbal menika Nata Ndorowati angka kalih Semar. Yo. Monggo Werkudara kaliyan Janaka tuwin bapa Begawan Durna minglar saking negari ing Ndorowati. Kula kinten badhe budidaya pados rana sanesipun gandeng anginipun boyong kalian ingkang rayi sampun gagar wigar tenantu karya tumuli sak mangke kula kinten badhe amboyong dhateng Semar Badranaya. Lah terus piye?
kowe karo aku piye ya Yayi? Sira si adil lampun kakangku kudu piye? Kok ora belenggah teng negari Ndorowati, kula nyuwun tulung Ndorowati dipun tenggo. Terus kula ing badhe nyaketi karang kadempel. Menawi wonten menapa-menapa kula ing badhe mbudidaya milujengaken Semar Badranaya. Sri Bala Dewa Narpati tuwe Nareswara Kresna kalanggung tresnanira marang diabanon cinawi. Oh yo yen pancen kaya menapaun Kakang Manuk. Kakang Prabu kula nyuwun pamit ora nganti setyaki mangke pindhak ribeti wis samangke kula piyambak ing badhe budal wonten ing Karang Kadempel. Yo si Adi ngati-ati aja kaya bocah cilik nuni nggih kula nyuwun pamit Kakang Prabu. Yo Kresna Surtiti ngati-ati duga-duga digawa yo Yayi. Semuriris semuriris iku bali tong tong menapa Gus sampean rawuh teng Karang Kadempel kok pasuryane benten kan adat ingkang sampun. Napa, Ndara?
Siwa Semar. Kula wonten dawuh. Sapa sing ora kuwatir jroning penggalih? Lah pripun to? Kok sampeyan ngendika kaya ngoten? Watara dina ing kepungkur. Abimanyu nyumpenowo. Impen niku kembange wong tilem. Mboten sah dipun penggalih. Ora sah cinakra bawa ingkang memet lan jlimet. Sampun. Mboten sah dipikir ndara. Jroning pasumpenan tanpa kanono-nono. Kiai Semar inggih ngedeng lelumban lelidang nitih palwa ana ing satengahing bengawan. Wekasan palwa katempuing banyu ingkang bena. Kontal kaprapal kendang kapracondang. Satemah guragapan nggon kumungu saka nindra. Tumulyagan ninggalake Tanjung Anom. Tumuju marang Karang Kadempel, tuwi marang karjaning Wa Semar Badranaya wa. Lah kula tasih seger waras ngenten. Sampeyan ngimpekke kula, kula sing mangimpekke ki mawon mboten napa-napa kok. Ngusike, Pak. Impen ki ya sok ana werdine. Impen ki dipirang werna telu, titiyane gandayane puspa tajem. Kowe jangkrik. Kowe kok mulang karo wong gerang. Kowe entuk ngelmu impen iki saka sapa? Saka bapakmu. Ora sah dadak mejang karo wong gerang. Ning napa sing di aturke gareng niku bener lho Pak. Mengkene impene Ndara Abimanyu niku tiba puspa tajem utawa kadrodase. Wancinipun menapa Ndara? Pitro dalem nalika aku guragapan saka nindra. Wancine wis brangwetan sumamburat Sang Hyang Surya wis tunggang gunung ana ing brangwetan Pitro. Ngandel ora. Tegese kuwi impene puspa tajem utawa kadrodase. Monggo imbane wong sing ana sambung rapeti karo banyu iki ora tek apik lho Pak. Monggo keli, wah kuwi saya le ora apik nunggang kapal terus kapale kandas. Kuwi ya ora apik, to, Gong? Mbah. Aku wis males ya. Ngomongi Semar ya iso do karo ngomongi tong kosong berbunyi nyaring. Terus ora bakal digugu omonganmu yakin wis dawa nengno wae wis arep ana apa-apa ya ben disandang dhewe ora ana apa-apa ya syukur ngono wae tumrap awake dhewe rasa dadak gagah Semar Semar diomongi ngayal kok ora lihat tangan ning kalanggan agar pandan moncer oh tinan ler kegunang surem soro tetan badeng kasolan pacaring purnaming kekono dasari mongso katigo katrenjuk praptaning Raden Janakutu Raden Werkudara karya kagiat Lurah Semar Badranaya nang langeng dia mangu mangu mangungkung Den Prayitna semure resiko bali titiyani gandaya nitrisunya purnama sasi
Enten ngopo Gus? Doro Janaka, Doro Werkudara, bekti kula nggih den Nyaya Semar Ndatompo. Yo Semar Ndatompo. Kanjeng Rama kula ngaturaken bekti kula kunjuk Abimanyu anakku Ndatompo. Kanjeng Rama Kyai Jodipati bekti kula. Yo Abimanyu Ndatompo. Enten apa Gus? Lah kok Janur Gunung kadingaren sampean rawuh sumengko wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar. Kula Prataku ning Karang Kadempel munedya nanting marang Kakang Semar. Nanting bab nopo? Ngerti yo. Lamun dina samengko Janaka wis suwita marang Pandhita Anyar Katon ing mapanana ing negara Ngastina. Pepara Begawan Dewa Wisa. Begawan Dewa Wisa ingkang bakal murungake perang Bratayuda Jaya Binangun. Kamangka syarat sranane sarta rubo pepanggiling ingkang kudu ndak aturake. Ora ana kejaba mung bandaning Kakang Semar Badranaya. Mula Kakang sing gedhe pangapuramu yen to mraptaning Janaka ana ing Karang Kadempel sayekti mung bakal mboyong Kakang Semar ana ing negara Ngastina. Yen Kakang Semar bungo mesti bakal tak rampungi. Yen Kakang Semar bangun miturut marang pangreng Janaka, ayo tak kanthi ora sarana bandan. Aja nganti disenisin dening kawula sak Karang Kadempel Kakang Nayantaka. Anut lakoning Kurawa ingune patine Sang Abimanyu kena ing citra tandya Sang Satyaki Magut ngambil sanjata. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Menawi paduka Kanjeng Rama badhe ngrudha peksa kalawan Wana Yantaka ingkang putring Tanjung Anom ingkang boten ngelilani. Menapa paduka Kanjeng Rama boten ngemuti dhateng labetanipun Wana Semar ingkang tansah anggung cinaket dening para Pandhawa. Teka sak mangke namung saking krana dawuhipun Begawan Dewa Wisa Pandhita ing negari Ngastina paduka badhe mentala dhateng Wana Semar Badranaya. Duh Kanjeng Rama, menapa paduka Kanjeng Rama supe dhateng tingkah lampahipun Kurawa ingkang tansah damel srana pejahing tuwin cintrakaning para Pandhawa. Kenging menapa paduka Kanjeng Rama kekalih tasih kerut larut dhateng panglembuking para sata Kurawa Kanjeng Rama. Abimanyu, kowe bayi wingi sore ngerti apa? Kabeh kita lakoni kanggo kamuktening Pandhawa lan kanggo tentreming Pandhawa. Mukti lan tentreming ing pundi? Teka paduka ngikrasaken dhateng pejah gesangipun Wana Semar. Menapa inggih boten wonten srana sanesipun pundi wonten? Lamakipun ing atasipun badhe murungaken perang ageng teka dadak mawi bebanten. Bebantenipun Siwana Yantaka kula ingkang boten ngiklasaken. Kanjeng Rama kedugi mboyong Kyai Semar menawi saged nugel jangganipun ingkang putra bocah wingi sore ngerti mopo gane kan. Ayo bantu jawab. Abimanyu, anak ingkang orang ngerti lawan wong tua. Kowe labuh karo Kakang Semar. Apa mbok anggep wis bener patrapmu? Perkawis bener lawan boten badhe kula pasrahaken dhateng panguwasaning Gusti. Upami kula menika wantun kan Kanjeng Rama. Mongko nyatanipun dening Gusti ngakarya jagat dipun anggep lepat. Mangke menawi sampun titiwancinipun badhe kula sahur. Mongso kalanipun bocah ngeyel karo wong tuwa kaya apa aku njaluk tak ajar. Monggo kula ladosi Kanjeng Rama.
Semar Arto Bondo iki aku ikhlas. Aku lilo. Penyakit ora. Arep gedhe cuwur. Gocek wae simbar jaja ora ati. Ayo, kowe iso mbayang Semar yen to wis gumlundung sirahe Nala Garing. Piye, Reng? Tetep kalah to? Ngono gedene ora jamak kowe. Aneh-aneh, Gong. Ngapa? Ngapa? Maju le. Mbok kemulan. Angine kaya ngene kon maju-maju werna-werna ora. Lakune Werkudara sipat angin mutibamu. Semar Badranaya Wuninga Dyan Abimanyu kendhang kapracundhang nalika semanten sanggan para putra kula loro Garem Pitru Sumawana kula Bagong ugi kendhang kapracundhang Kuntal Kaprapal sigra ngeningaken sipta mumbul ngawiyat ical kilara Semar Badranaya. Swami ngambrengeng kati karunaning kasuwosit yen aning marga memalat kung dosang gondo astrat mojo kakang Mas Bi kakang Semar ilang saking Pandulu ical dipun kedepaken karang kadempel katingal suwung. Yen nganti didangu haru Dewa Wisa gurune awake dhewe kepiye dipun aturaken menawi Kyai Semar sampun sirna marga layu ketitik sak mangke sampun boten mampan wonten ing Karang Kadempel. Yen nganti mengko eneng apa-apa monggo dipun tanggel Kakang Mas kan ing ngraying Madukara kemawon Kakang Mas. Thank you.
Semua pangaruno hati netraning pukorapu sabtaning kukilo rengkani koro sakatar om kini dungan ingkong lir bubu sing bini bancok tokeng ngayam bono bilahin Semar opo towi gatine dine jeng kita ngabian turun ngarso ulun blegege kugek sak dulito mel mel ulun kula namung badhe nyuwun pengadilan krana miturut saking sak pangertosan kula ingkang nami Bratayuda menika sampun kinudrat dening panguwasaning dewa ingkang sami nglampahi dereng lair kemawon Bratayuda menika sampun cerat dening para Jawa to lha kok menika wonten satu giling Brahmana ingkang wantun badhe ambirat kodrating jagat mongko dadak nganggo ngagem reruba pepanggil pejah gesangipun ingkang abdipun Semar terus kula ajeng nyuwun mriksa Semar niku napa kula niku mung derajate ngaceplik kula niku mung ponakawan lha kok migunani temen urip-uripe Semar kok iso dienggo ganjel srana wuruning Bratayuda menapa mboten wonten piyayi satriya Nalendra sanesipun ingkang trep dados saracana wuruning perang ageng Bratayuda latih Semar terus kula niku napa coba kula suwuni prisa Semar saya dikabing yang dumadion yang jagat mau minangka dadi pacobaning para Jawata ngerti yo lamun sejati nopo yang katindake dening pandito yang mapan negara ngestino mau mungkin Arya Karti sampiko kabeh mau mau ngakal kiling si Duryudana ngene tansah lan kepingin gawe cintrakaning para Pandhawa mula srana api-api murungake Bratayuda supaya iso gawe pati ning nata Ndarawati lan kita Semar sayekti kabeh mau mung gayuh marang ringking para Pandhawa nanging kita kudu nyumurupi yen to sejatine kabeh ingkang lumadyaning jagat kodrating jagat tan bisa diwiradati dening sadengah titah sapa wae Semar nggih lajeng kita ingkang kudu duwe kewajiban mangurah satru murka ingkang sejatine aling-aling wujuding pandhita ingkang suci katus sasutapane nanging sayekti kuwi wujuding angkara murka ingkang bakal gawe geger jagat saisine Semar Semare koten prayetno samurire seko balik titiyoni gandayani
Trisonyo Purnomo sasi kilar-kilaran ning tengah latar. Nanging kita aja wujud kaya mengkono. Kita bakal ulun dandani wujud Brahmana supaya tanding sak bobot kalian pandhita ing mapan ana ing negara Ngastina Semar. Langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung Semar. Kita wis wujud Brahmana tu mulih mudhuna ning jagat. Kita urun paringi peparap begawan Asmara Santa. Inggih, kula nyuwun pamit pukulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Semar. Kresna Tantulasa hanya kloring mering sang resi Jahnawi Suta ya jagat Dewa Bathara bener apa kang dadi rantamane ngatiku Werkudara kalawan Janaka sawise ngampirake Begawan Durna ana ing Saka Lima lah kok lumarep ana ing Karang Kadempel mesti bakal mbonto kalawan Kakang Semar gone bakal didadakake tumbal wuruking Bratayuda jaya binangun saka iku pertikele Begawan Dewawisa ya muga-muga panakawan bisa dadi srana wuruking Janaka lan Werkudara ngene mboyong marang Kyai Nayantaka. Singgian wo nolo gareng nggih wonten Jawa ta Petro nggih Bagong us basa to nggih saka ngendi wo Prabu ngaturaken ketiwasan wo Semar Badranaya binaya wonten negari Ngastina Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Rama Kyai Jodipati ngamboyong panjenenganipun Kanjeng Rama badhe dipun dadosaken tumbal wuruking Bratayuda jaya binangun larak tenan to kok kaya wong gebuki kasur to Tru kaya disetel kendangi babah ayo sike kaya kaya ditutup barang orang ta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 t kaya ngopo aku ki mikir bapakmu kaya tatatatatatatat minyan kama apun tenro Abimanyu kulonten maring adau iki nek ora kowe karo aku golek wong supaya bisa dadi srana mungsuhe pendhita ning mapan negara Ngastina ora bakal rampung para paduka yen melaku kula dhirekake Kanjeng Prabu.
Petro non iki neng pendito nggih pun terus langsung disubuni preso mawon sampean sapa menemban nami kula Asmara Santo pun boten saniki mawon iki asmara kakangne Wahyu udu kok ngono niki sing sok nusul nika sing ngefan kali Tatin niki aja ngawur to kok ora kowe tak sebdake dadi celeng kowe ora sak penakmu dhewe aku Asmara Santo Pemban ana dawuh mopo sinuwun menapa kula dipun parengaken yen sak biyantripun Pemban kowe butuh tul tak tulungi kowe butuh apa kula menika nggadahi mengsah ing namunipun Dewa Wisa wonten negaring Astina menapa Pemban sagah mejahi mengsah kula yen mancen pendhita mau watak angkara budi candala aku ora bakal wegah Petro nun rene to nggih pripun tak wenehi layang nggih diaturke Ndara Jembawati udu lah sapa ning Astina terus menehno karo begawan Dewa Wisa isi layang penantang penangsang penantang terus mungkin kalau diajar ke mereka mengko kowe matur layang aja dibuka nek aku durung lunga ngono oke taman ngono ya nggih wedian ratu nek pinter niki lho nulis dek kapan lulis lho nulis layang ini udah kapan wis to ora usah cerewet kowe ora ngrasake adem apa ya adem adem terus gecek-gecek nggih Werkudara kaya wis bali sampun Pemban ya wis gadahipun Kakang Yai Arjuna apa dirayi Werkudara entuk gawe apa ora Koko Prabu ngaturaken sabaring damel nalika sowan wonten negari Ndarawati malah kula dipun wirangaken dening Koko Prabu Ndarawati tumuli kula bablas wonten ing Karang Kadempel namung kemawon Kakang Semar Badi kula bondo ical saking Karang Kadempel. Mbok menawi sampun lenggono dhateng kawontenanipun tumuli ngraga sukma sowan dhateng ayunanipun Gusti. Yen ngono Semar dianggep mati ora apa-apa. Mingkari Ratu Ndarawati angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Kula nuwun, kula ingkang sowan. Petro nggih ngopo suwane Ngestina ngaturaken Nawala tunjuk sinuwun Prabu Duryudana Nawala saka sapa kula trimaos piyambak namung sakderengipun kula nyuwun pamit Gusti iki tak wacane dhisik nek wis tak waca kowe tak keparengake lunga niki wau dawuhipun pepundhen kula sadurunge diwaca kula ajeng lunga riyin mengke ndak kula sing dadi sasaran sampun cekap semanten natur kula matur sembah nuwun nyuwun pamit tambah pengestu sehat dadi nggih Duh Ndara Werkudara iya kok teng mriki wah rasa cerewet ora ngerti Bu Atur ngertimu apa ya wis wah setan malah ngece diwaos nger diwaos nawalane diwaos Thank you.
ana dawuhmu apa? Nawala tapastanipun Alindring Durawati nantang dateng jengandika Begawan Dewa Wisa menawi saestu badhe kepengin bondo Alindring Durawati dipun tenggo wonten sak jawining rangkah Praja Ngastina abenajeng mengsah noto Durawati perang tanding weh la nyepeleke karo Dewa Wisa. Trobon wis diwaca karo kadhan kula delok pun diwaos sing durudana terus duka layang benantang saking koko Prabu Durawati bapa penemban sing ngomong ngono sapa ya nganu anu sapa sing Prabu Durudana terus ngampun godan kok medeni suwe-suwe ya wis yo ya engko dilongkes nggih. Kowe nantang karo aku Kresna, pancen kepara nyapa? Nanging ora aku sing tumandang. Lho, sapa? Wong Kurawa ngurung jago, aku ya ngurung jago. Kaya ngapa jagomu? Ah, padha-padha tuane. Ya, pendhita ngleleng. Oke, yo. Kedune nganggo serbet nggo sekak. Aduh. Ngerasi ngapak-ngapake kok le sambat kaya. Gong, ini ora diplesake. Tatu ya le. Ora i. Wo. Serakno jak golek dik. Dewa Wisa, iki sapa? Aku Asmara Santa. Kowe ingkang bakal murungake Bratayuda ya apa ora? Ayo. Aku ingkang tansah gegeki lawan Bratayuda. Bratayuda kudu dadi. Kuwi perang suci ora kena ora dadi mergo jroning Bratayuda bakal kisah sing angkara murka. Kowe sing tak nggo ganjel Bratayuda. Sing kiwa gedene ra jamak-jamak ngantem ra iku nganti rasane lara iki tapak budha. Ayo kapokmu kapan kowe kudu mati. Kowe sing mati babar sedatining wujud Asmara Santa babar iku Asmar Bandranaya Dewa Wisa babar Pandya Bethari Durga. Batobat Kakang Semar. Lah rak tenan to. Jumbuh ngendikaning Sang Hyang Asih Prana ya Sang Hyang padha wenang. Telu kene sing padha ngadani bersih telaga. Nganti ganggu gawe. Ayo saiki tak ulungake tanganku loro bandanen. Bandanen. Maido apa ora kok saiki? Kowe maido karo ucape kadangmu Ndorowati. Yen to pendhita mapan negara Ngastina mau mung pang
gaweane Kurawa. Ngapa itu? Bedian. Ngene rasa ngelucu. Wes, wes. Ditutuke sesuk bengi aja kuwatir, wektune jek akeh jek dawa. Percaya ora aku? Nggih, kula pitados. Kowe luput tumrapun Kakang, luput karo Kakang Semar. Nggih. Perkudara rumangsane kleru ora? Yo, kleru. Mulai sesuk iki arep swita karo sapa-sapa iki tarenipun Kakang. Sesuk iki arep kowe purwita karo sapa wae kuwi tarena karo wong tuwa. Kakang Kresna, kae aku arep pengin suwita karo kae ngelmune piye? Takono karo aku dhisik to. Ora kok jusak gremi dhewe. Nggih. Kula lepat. Ayo bali ngestaken dhawuh. Perkudara yo. Bali ning kasatriyan. Yo ngestokke dhawuh. Yen ketemu karo Semar aja lali kowe nyuwuna pangapura. Yo ngestokke dhawuh. Paman, paman. Nun, wonten jauh sih nun. Nopo sih di gadang ora kelakon. Reka api-api gawe pendito kedatusan saking pandio pedari tulku. Supaya pendowo tadi si cina ngestino, nek pendowo teng ngestino gampang gue nek gawe pati neng pendowo. Neng nyata neng kadenangan ratu Durwati. Ribun iman ampiak awur-awur mawon geng. Werkudara, ayo bali neng Ngastina. Jagat tuk mungo-mungo paneng sapucak ing bukir marbak bangsu mirat neng soroting surya mikolan gunung gunung sami-sami den boten menapa-menapa. Sing jeneng menungsa niku kedurungan ina lali salah apes lan mati. Yo. Sedaya pun ketinggal padang. Awi. Mugi-mugi inggih menika bersih tlaga ing linampan wonten ing dusun setunggal kali tiga mblek kunang mriki tansah pinayungana ing karaharjan katentreman karo kunan. Lan menapa ingin dipun gayo saged kasembatan sing dijongko iso kelakon antuk berkaing wang moho noso yo purwa madyawusono pun kula lakoni mundi dawuh pandaripun para sepuh enten lepate Semar nyuwun pangapura kula sak rombongan nyuwun pamit mugi-mugi wlejeng demugi sudung kula piyambak-piyambak ndoro. Oh,
Setyaki wonten timbalan nggih. Jumbo ngendikanipun Kanjeng Rama. Nggih. Bila nalika semanten Kanjeng Rama Prabu Indrawati paring dawuh menawi negari Indrawati wonten wujuding kuda sembrani ingkang mongko ngamuk punggung Suratantaha damel risaing sanggya para kawula tuwin karang pradesan ing mapan tapel wates negaring Indrawati paman. Nggih. Wonten sabdanipun ingkang Rama ingkang paring dawuh dhateng ingkang paman ing garba ruji. Kuda sembrani ingkang nedheng amuk menika kala wau mboten wonten ingkang dipun keparengaken amenggak tuwin damel sirep pengamukipun kuda sembrani kejawi amung anggir kusuma kilat muka ing parang garuda menapa mekaten paman iki monggo slaminipun gesang kula menika dereng nate nyepeng wujuding pusaka miwah kula dereng nate manjing wonten ing peperangan. Dinten samangke gandeng sampun dawuh menyaipun Kang Rama menapa jengandika anggir badhe selak. Mangke menawi jengandika badhe anyelaki tanwandi samangke badhe nampi dukanipun Kanjeng Rama. Lajeng paringipun kula aturi ngasta jemparing. Kudu dipun jemparing. Menawi mboten kenging sakengingipun kula mboten saged jemparing. Waton lisanipun wujud kuda kula kinten saged kenging wonten ing dadanipun kuda menika nyuwun pangestu paman ngatos-atos nggih anggere kusuma wilat moko. Gandanya
maweh raras renaning triya ong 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 namit pasang kaliman tabi tinebino ini loduni demawain tawang tuang mboten nginten yang turung geng ngamuk menika kala wau jebul pangijawan kaipun sang hyang Bathari Darsanala keparenga kawula ngaturaken sumung keping pangabekti mugi kunjuk wonten cenil waduka sang hyang Bathari. Iya iya sombo muslun tompo ndadekake bumbung ing manah lan bener apa ingin dadi atur kita yang jaran iki mau yakti ini kedadian soko ulun Bathari Darsanala adup ulun yang makatan sepinten kalampatanipun ingin ngabdipun sombo diagung pangaksamanipun dini sombo sampun kumawani amulo soro turonggo saingga ngantos wonten kedadosan kados makatan sombo ora perlu jeneng kita nyuwun pangapura malah jeneng ulun ingkang nedha nrimo dene sombo wis dadi jalaran ulun bisa ruwat mala trimala jalaran nalika semana ulun kaluputan marang Sang Hyang Jagat Kirinata nuli ulun disotake wujud turangga kang mangkono sombo saka gedhene ngrasa panarima ulun marang jeneng kita yen kita darbe panyuwun utawa darbe gegayuhan nuli matur ulun ingkang bakal sakbiyantu marang gegayuhanira kulup sombo menapa menika saestu pukulun? Iya sombo ulun nyagui banjur apa gegayuhanira aduh pukulun mestinipun maduka sampun mriksa dhateng legetaning manah kula bilih kelenggan menika sombo nembe kapanduk ing turidasmara inggih awit kabanda raos katresnan kalian dewi Mustikawati inggih dewi Haknyanawati monggo sampun kawangku dening kadang kula sepuh Kakang Prabu Setija Bhoma Narakasura nanging kasunyatanipun raos tresna kula kaliyan Dewi Mustikawati malah saya ageng lan kula ngertos yen to pin panujuning Mustikawati menika mboten kaliyan Kakang Bhoma nanging kang tresnanipun Haknyanawati menika kangge ingkang wayah pun sombo. Iya sombo babagan iku ulun wis wuning ngajer nyatane sombo iku titisaning Maha Dewa dene Mustikawati ya Haknyanawati iku titisaning Maha Dewi. Mula ora jenengmu kalamun rasa tresna kita kekarone wis jumbo lan gathuk inggih. Nanging nyatanipun Dewi Mustikawati sakmenika malah kawengku dening Kakang Bhoma. Sombo nadyan mengkono Mustikawati nganti tekan saiki ora gelem nglanggati marang Setija. Malah saiki jantunganing atimu ya Mustikawati trimo apa ning gedhong gedah ana ing traju tresna ya monge maninggone tapa Mustikawati dijaga dening wadya bala ing traju tresna aduh lajeng kados pundi pulun menawi kula badhe kepanggih kalian diajeng Mustikawati jer nyatanipun raos kapang menika sampun boten saged sinayudan sombo saka gedhening rasa panarima ulun marang jeneng kita yen sombo kepengin sak pejagong lawan Mustikawati ulun ingkang sak bakal sak biantu lawan wayahku sombo Wisnu Brotonggir. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni maya wis anggeni maya Wisnu Pratinto ing hong matur sembah sewun ulun ing tanpa pepindhan pukulun dene paduka sampun badhe anglulusaken menapa panjangkanipun ingkang wayah pun kusuma kilat moko sombo kula wonten paring adawuh yen to pancen adreng kang dadi rasamu kepengin ketemu kelawan
ya kuwi Dewi Hak Nyonowati ya Dewi Mustikawati. Ayo ngger tak tuntun prapteng ning gedung gedah papan gone Dewi Hak Nyonowati nglakoni tapa Brataja nganti kesenggol dening Prabu Bumanara Kasura. Menika saestu pukulun. Iya tenan. Aduh matur sangtanmu ning tanpa pepindhan. Monggo pukulun kula dherekaken. Apa ora prayoga kowe nyuwun pamit kan wong atu amu luwe dhisik bab menika kepanggih wingking. Ingkang langkung prayogi nuruti dhateng raos kula langkung rumiyin anggen kula kawislah kepengin kepanggih kalian pun Kakang Mbok Hak Nyonowati. Monggo pukulun kula ing badhe andherekaken tindakipun Iwang Pikulun Bathari Dresanala. Ulun ngambah dirgantara tutna ayang-ayanganing ulun Bathari Dresanala. Nun nggih ngestaken dawuh paduka Iwang Pikulun. Botor wayah Betara Jagat lah dalah. Ora nyono babar pisan ingkang tak ampet mataun-taun dina samengko bakal kasembadan. Lho, apa ya pancen Kanjeng Rama kuwi wis prisa? Wis ngerti marang legetane atine anake lanang. Lah ing atase ana wujuding kuda sembrani ngamuk wae. Kanjeng Paman Garba Ruju ati keparangake supaya angendhak marang wujuding kuda sembrani. Nanging kan didhawuhi ya kuwi Raden Samba. Lah iki eneng kene iki. Wong enggonku wis bisa mateni kuda sembrani, aku iso ketemu karo jejantung ing atiku. Hak Nyonowati. Mustikawati. Apa kowe ngrasake kaya sing wis tak rasake to Yayi? Wong ayu aku prapta ning Traju Tresna aja kaget, Mustikawati. Sangkusumo, sangkusumo, ong, ong, Samba, kaya wis lunas nggonku maringi kanugrahan kelawan sira kula. Wis ndak prapto, sarto wis ndak terake nganti kowe prapto ning gedung gedah papan yo kuwi Hak Nyonowati nggon nglakoni tapa aja nganti kesenggol dening Prabu Setijo. Yo ana ing gedung gedah iki Hak Nyonowati mapan ning sakjroning gedung gedah. Nanging aja pisan-pisan kowe wani narbuka utawa mbuka korine gedung gedah iki yo ngger. Mergo bakal gedhe walate. Kula kusuma kilatmoko wis cukup semene nggonku ngeterke marang kowe ketemu lawan gegantilane atimu. Bejo cilaka bunga susah mengko sandangan dhewe nggonmu bakal napaki lelakonmu.
iki. Mongko nalika semono aku wis seneng banget mergo ora wurung aku bakal ketemu karo gegantilane ngatiku. Memani ing atiku jejantung ing rasaku ya kuwi Kakang Mbok Hanyonowati. Bakal dituduhake dening Iwang Pikulun Batari Dresana. Lah kok bareng tekan kene mung kon ngadep kaca iki aku kon ngilu kon dandan apa piye? Ora ana wujuding Kakang Mbok Hanyonowati, ora ana wujuding Kakang Mbok Mustikawati. Ning tetho dawuh Iwang Pikulun Dresana, yen to Kakang Mbok Mustikawati mapan ning jroning gedhong gedhah iki. Mora coba aku tak nimbali karo Kakang Mbok Mustikawati. Kakang Mbok Yayi Hanyonowati Mustikawati, apa pancen Kakang Mbok mapan ana ing jroning gedhong gedhah iki? Kakang Mbok Mustikawati, Kakang Mbok Hanyonowati, apa ora kleru iki swaraning Raden Samba pengendikaning Raden Kusuma Kilat Maka? Apa sampeyan Raden Samba putra Indrawati? Wah, lah modar aku tenang ning jero kono tenan Kakang Mbok. Kakang Mbok Mustikawati. Kakang Mbok Hanyonowati. Raden Samba. Aku ingin mapan ning jroning gedhong gedhah. Iya pancen bener aku Mustikawati. Waduh mati aku lah, krungu suarane wis kaya remuk. Wah, wis dak kaya ambyar atiku. Iki lagi krungu suarane ya mergo saka rasa kangenku sing banget. Ngerujit ana ing ati krungu suarane wae kaya wis kaya sumrepet paningalku, Kakang Mbok. Aku Samba, Kakang Mbok. Raden Samba. Aku Hanyonowati Raden. Lah kepiye kok dadi iki ora kaling-kalingan kaca gedhang ngene iki piye? Pancen ingkang sekawit niatku bakal aja nganti digepok singgol dening sinuwun Prabu Setija Bomanara Kasura. Tumuli aku etok-etok lakoni tapa ing jroning gedhong gedhah. Nanging jebul sinuwun Setija ora kurang kakal. Gedhong gedhah kene tumuli diwenehi japa mantra lan aji jaya kawijayan wekasan ora ana ingkang bisa mbuka wujuding gedhong gedhah. Turta dijaga dening saking para prajurit buta ing traju Tresna Raden sing mrayitna ngati-ati. Yen nganti iso ketemu karo prajurit traju Tresna bakal geger ora karo karuan kahanane. Lah ning aku ketemu pengen pinanggih karo Kakang Mbok Hanyonowati. Semono uga aku Raden, rasa kangenku wis ora bakal bisa diselaki meneh. Sarta rasane kaya wis diremuk, dijur-jur dening lumaku ning dina ingkang pendhak dina tansah gumana musik ana ing paningalku citraning Raden Samba ingkang pranyata. Ingkang banget ndak tresnani Raden. Waduh lah kepiye? Lah nek carane kaya ngene iki apa ya memper ing atase jagongan kok keletan tembok. Ing atase jagongan kok ora weruh siji lan sijine iki apa ya kepenak le jagongan. Monggo yen to aku kelakon kasembadan bisa ketemu biyo ya kaya ngopo tandangku mesti kowe ora bakal iso nandingi kridane Raden Samba. Yen pancen kaya ngono kersane upama iso sak pejagong mesti bakal tak selenggarake. Aku ora bakal duwe kekarepaning Raden Samba ya mung gendeng gedhong gedhah iki ra iso dibuka. Kok sik to? Apa ya mempring ngatasé gedhong gedhah kok ra iso dibuka? Ngendikaning Prabu Setija gedhong gedhah iki iso jebol iso dibuka yen to sranane kudu dibuka nganggo pusaka loro cacahé. Pusaka apa? Pusaka apa? Ngendika Yayi Hanyonowati mara gake aku ingkang bakal ngupaya. Pusaka loro cacahe siji senjata cakra angka loro. Wujuding pusaka nenggala. Yen pusaka loro kuwi digunakake mbuka wujuding gedhong gedhah iki bakal kasembadan. Raden Samba ketemu karo Hanyonowati. Lenggah sing sekeca. Nek mung perkara pusaka loro kuwi gampang. Kowe ora ngerti entos njaca cakra kuwi kagungane wong tuaku nenggo lho kagungane wong tuaku. Ka
Kanjeng Rama ora maring kakek senjata cakra. Srana nggonku mbukak gedhong gedhae iki wombo dadine negara Ndrawati.
muruping langit. Mastu Purnomo Sidem Awi Gunung Mastu Silat Meriwang Jagat Karono Siran Tondo Kawisi Sanding Bisono Sono Sinamong Nangbulo Pestemas Estantun Lampain Budo Jinantur Tutur Katilo Tulot Tulat Melap Teng Baratio Minur Sitongo Pomperam Niskoro Karono Giyotim Yang Jaman Burwo Terainggang Dinomo Tomo Marmo panggung, panggung, panggunggung sang Murwengkoto sebab biar dumadining wayang Purwo Purwakaning kundoli narik runtuting boso dengeng gunung musuh rosa yani naraso yang karos mulat cari rohang rosa wani purweng diri rosa rumongsong rumangsani lir jalmo ngilu koco jara bebus renakup caing cari tolo bejewis gemelar jroning pageliran ya iku sejatin hamriksani pagelaran ringgit Purwo Surya Candra Darun Yang Kartika pinurba kodrating kawasa sarira triangi dri bawono purwa tekeng duksina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya jawa pating kremya Dadyo padangi kutu-kutu walang atogo Buron monomi hang buron tuyo Dadyo beranan pawi calan Padang terawakan nari sanggwang rawi Ingga ngarsa merbawani jagat Mungguing jagat witan du mungup-mungup Mungguing hangren wikir abang merengangah Lamun kaeksi yayahan dilat Dilato bumi soyo dangu Sumunu sanggwang arko Katun semebalak kelan kiring abangnya semujenar Kaper bawas nari sanggwang basonto Dalam tubuh katun hijau, royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuing gunung kenemelan gendanu kasir yang merabancono lenggat-lenggut nganti kaya gunung makutomigo tanpa tawis dangu selain kawlo dasi deniru arsangu moyo buku ngarap tegal sawai hanglo seluruh tanam pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane Samanehan opi rembakan somor wangi Sangi warga soya dangu soya inggil Katos nari jagad kos katon melok Deningin kebat papat lor kidul wetan kulon Sunari jagad kang sam rebut biodo Rebut tejo, rebut kekuung Parandini datan oneng kemadani Kekuungin projo ing dorowati Yeng doroko, yeng jenggolo manik Mubir kali satu tanah untuk kali saya butan jangkep tetigo Krono negoro Ndorowati dumati sangking puluh-puluh babanjaran Singasapan tuyo benawit nampi ombak samudro birang langut kang tanpa pagut Pegating paningal kapanto uruting cokro wolo Wane-wane cakri ing wisik Samane kineping jurang corong kinepung gua sirung Kinaryo susuing peksi lawet yang sarang burung Wonerugi pasisir antar sasono jembar kebeganing pasir gemelaring garis pinggir Tanam Tuhan rebuyung, royo-royo karang gitri Ruwi-ruwiro ning kelopo, pratono bimi subur, pasiten mawur Satengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi Gunung-gunung kebancengan hangrang sang langit Linggak-linggok lampeng tu yang ngemijil saking sendang-sendang Wening tirtane, iline pinoro poro plainiti nami waduk benendung-bendung Kinalio hangilin sawah, miang patah galaning noro kismo Wakil pangulain tatanen bebasan tan ono bisa cengkang kang selo Sadeo tiranduran tantu kang murakapi Tantio badari sriya gelaring basa binan Yayah orukmi sari kang pinangku pertiwi Patogane nunggu peluwi jengang rumbim kukudungani Ambiat woi Nganti kaya manglung-manglung ngawit pitani Polo kependem, polo kesimpar, polo gemantung Sadeo tanku jiwo, cinawi tukulan kang mawek kesarasaning diri Hingon ngono Jaka Yobitewin sang sang rembaka lamun sang gelaring pangonan
lamun manci serap Surya Samya mulih marang kandangi dewi-dewi. Datan ana carane kandang nganggo kinancing palang, lebet tepi saking tindak Durjana Cuti. Samya sayek saka kati akarya luring nusa, bangsa tuwi negari Ndorowati. Ana gengimbanging gunung hanggung, rineksa mrih Lestari ron tumurun trah tumerah. Sadaya dadi regregane lingkungan, langkung-langkung lamun to tinaliti. Jalma samur sampet ing sesanggeman, sepen saking tindak sangsaya sinangsaya. Tebing wodo winodo anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji wujus mapan jati ning jiban ingkang priji temawujud manunggaling cipta prasa karsa hamba bar karya kenging dirasakake negaring Ndorowati nalika swara lagi ngancik marang jaman kencana panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah Ripah Karta tata Turaharjo dasar negara gedhe obore padhang jagat dhuwur kukusi turta ado kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ing asta wisaraning adil projing Ndorowati nang rucapna dasa namaning Sang Nata dasa raning 10 nama semestani jejuluk Sanala Prabu Sri Bathara Kresna ya Padmanaba ya Sasra Sumena ya Hari Murti ya Sang Wisnu Dewa ya Sang Wisnu Murti ya Sang Danardana, ya Sang Kesawa. Nalika pepakuning jagat ingkang kanggung jejegaken kautaman. Risat juga lenggah madaning dampar, ora mantra-mantra sipating Ubadara. Yaya Sang Hyang Bathara Wisnu angeja wantah, binayang bayang sangganing Apsara Hapsari saking kasuwargan. Ing jawian der mlebar sangganing para naika samya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atopan dengkul balandene katingal didhem datan kantun sangganing para pinisepuh agul-aguling negoring Ndorowati ingkang sampun kemareng jangkep mungge ngarsaning Sri Naranata ing Ndoroko ingkang sampun kemareng nerpepeh pindha soto metarangan suku janggut teken dodo mabukuh Susilastawa menika to warnane putra nata satring parang garuda Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmoko bagus citrane receh pangandikane pengawak menjangan ketawang hanggu mastuti dawing Sang Sri Naranata mila datalmu kelamun tansah cinaket dening lenggahing Sang Buminata Raden Arya Samba mengeraken kegedhik tetanggulaning kewuh praja ing Ndorowati satring garba ruji Raden Harya Setyaki ya Singa Mulang Jaya ya Bima Kunring ya Tambak Yudha ya Yuyudana ya Sang Wresni Wira satru sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk kutuk bile tanding boboting yudha Milota tamu lamun tansah cinaket dening lenggahing Sri Naranata. Raden Harya Setyaki mengkeraken Sang Nindya mantri muka parsaning praja. Adat dalem ing widoro kandhang Rekina Patih Udawa ya Sang Kresnengkara. Wasis nggih nyamaranata sagung para kawula. Milota tamu lamun tansah pinitados dening Sang Buminata ing Ndorowati. Ing wingking ngandhir blabar sangganing para naga samyung gantung pasisiran. Rop didem permanem tarana banek walang alisik nadan gegodhongan tal ngobah samira nada tan pampah kapal sumung swaraning pradangga menyang rangin miwah pangli ing waranggon abdi dalem negari Ndoroko katingal asri seneng madyaning pasewakan negari Ndorowati parandene sak mangke dereng wonten miyos sing pangandika saking nata ing Ndoroko Prabu Sri Bathara Kresna dadya tambuh sangganing para nayaka Bayana wigati apa dene Sang Sri Naranata dereng kepareng amadhara pangandikan. Dadak sakoleng mangke kawis ing arawipun Nata Agung ing Mandura, Sang Nata Prabu Baladewa. Irwis nyomang minggah Datulaya, kaya kapiyuk rerangkulan kelawaning rayi. Sigra lenggah jajar lawan Sang Buminata. Anyar ngi swaraning bendhimu nyomang ungkung. Kajeno beli sanoto yang Ndorowati arso medara pangandikan dadi aku mangguli jeling pangandiko sanoto yang Ndoroko yang dari kabar baring lesan
lan sembah niring ulun kapurba risang murbeng rat. Sono
maneka warna. Witang Udyana Miyang Panjerah Sarwarukma banyo kang so merat kenyaring tejo sisiring tadit om om wimbo kekondomre tiuping maruto maruto mando mangambar kumas Niwang Sukmono Madin lho iki ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara Kakang Pati Udawa. Ayo ndadiake kaget sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Pati Udawa. Nun inggih diwaji. Sesembahan kula. Pangayoman kula wonten ing madya padha prapting delahan. Wonten sabda paduka Gusti kula ingkang sinuhuning Darawati. Wonten ing Jawi sang kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun kumitiran saruk maras nanging sarep wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan
sinuwun wonten sabtu pangandika paduka ing abdi kepatihan cumadung dawuh. Kakang Pati Udawa ya. Kadiparan nanggone Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negoring Durwati. Kakang Pati Udawa marang diaki matur marang panjenengan ingsun samendhang aja ngantun ingkang karempit. Menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguji wani. Para kawula sami sayek saka kapti akan luhuring nusa bangsa tuwi negari Durwati medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridhane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji Kakang Pati Udawa dadiake bombong tiasing sun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna slawase lan kaprayogakno anggone Kakang Pati Udawa ngadhep ning ngarsaning sun sampun mboten kirang mrayogi diweji namung dalan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kepatihan kunjuk ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuling Durwati sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna ingsun tampa tiba sepadha-padha Kakang Pati Udawa diweji sembahan kula nun mangke Kaka Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu jimat sepundhen kula Kaka Prabu ing Mandura ing raying Durwati ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhawa padha paduka Kanjeng Kaka Prabu pengayoman kula ing Mandura Kaka Prabu Baladewa ya jagat pangestu ngora wayah betul jagat Patih Indra Jala Dewaku iya yayi wis dak tampa asung pambagining Kyai Prabu Durwati akarya bombong penggaripun Kakang Mandura mung wae keparengipun Kakang ngaturake pudya pangastawanipun Kakang kunjuk mersaning Kyai Prabu Indraraka Kyai Prabu kadhangku ing Durwati Kaka Prabu kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kyai Prabu Durwati kaya suara kurang prayoga praptanipun Kakang ing mrejing Durwaka dina samangga iki nun amit pasang kalimantabe wo nadyan ingkang putra ing parang garuda pun sombo kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wo ya sombo anak hanung anindita bocah mursid isa mikul dhuwur mendhem jero kalawan wong tuwa jumong kandhek ning pangucap ning kababaru dadi pakarti sombo tak tumpa sira atur bekti kalawan wong atuwamu ing Mandura pangestune wong atuwamu ing Mandura Baladewa tampan ono kula pun dicundhaka panglingga murda amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kanjeng Prabu sombo anak kula nang kaya sura kurang kepenak praptane wakmu ing Mandura ning Prajing Durwati nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kaka Prabu ing raing garba ruci pun Setyaki Dimas garba ruci ngaturke bekti kalawan pun Kakang dak tampa ora liwat pangestune pun Kakang tampan ono kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kaka Prabu Setyaki ya kaya sekolah kurang prayoga praptanipun Kakang ning Prajing Durwati diwoji nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngarsanipun diwoji sembahan kula Kakang Pati Udawa iki kasinggan mekaten Kakang Udawa wonten timbalan yen piranganing para nayaka punggawa munggah ing Kyai Prabu Kresna atur bekti kelawan panjenengan ingsun tak tampa kanthi lega-legawaning atiku nanging yen Kakang Udawa ngaturke sembah kelawan Baladewa sing gedhe pangapuramu sembahing Kakang Udawa ora tak tampa lho lajeng dosa kalepatan kula mapan wonten ing pundi diwaji menawi kula nandhang dosa pidana menapa ing badhe paduka paringaken kula mboten badhe selak tartemtu kula tampi kanthi lega-legawaning manahipun ing abdi kepatihan Kakang Udawa wonten timbalan aja katuk ati kajron menampa wong Darawati semene akeh padha prisa. Yen to ditonton babakan umur luweh sepuh Kakang Udawa tinimbane Baladewa. Mula ora ana jamak lumrahe ngatasé ordo ngaturake bekti kelawan taruna. Dosa apa ingkang bakal ndak sandhang? Walat apa ingkang bakal ndak lakoni? Mekaten sinuwun. Luweh-luweh yen to ngelingi Baladewa bisa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Iki rak saiki. Biyen nalika aku isih muda tu maruna mapan ana ing Widara Kandhang. Aku dikulo wentah dening Bapa Sagopa lan Kakang Udawa melu kulo wentah kelawan Kakrasana duk nalika semana. Mula ora jeneng ilang-ilangke. Upama aku wis dadi ratu kuwi merga saka
kabecikaning Kakang Udawa lan Kakang Udawa nggone wis padha mbelani kelawan Baladewa kasan aku iso dadi nalindra nemro jing Mandura. Mula yen to aku nganti nampa sembahi Kakang Udawa dosa apa ingkang bakal ndak sandang ning kosok baline. Aku ora bakal isin, aku ora bakal wirang. Yen to nadyan wis dadi nalindra, nang aku ngaturake bekti kelawan Kakang Udawa, tandha bekti ning Taruna kelawan Werda. Sembahku wae tampanono Kakang Pati Udawa. Nuwun sewu, menika saestu sinuwun. Yo, lahir batin. Waduh, matur nuwun sinuwun. Wah, bejo kemayangan awak kula. Ing atasipun kula menika namung derajatipun patih dipun sembah dening Nalindra. Welah, ewadine ning omah aku kuwi diwaneni bojo. Ning kene entuk sembahing Nalindra, matur sembah nuwun dawuh sami-sami. Dipun sekecaken anggenipun lenggah sinuwun. Yo, Kakang Udawa kaya ora kurang kepenak praptaku ana ing negara Ndrawati. Koko Prabu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono dene kula wantun amboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu lumantar nawula ingkang sampun kula aturaken dinten sakmangke Koko Prabu sampun kepareng tedhak wonten ing Rejing Ndrawati. Kresna kula wonten timbalan sumengko sawaningipun Kakang Mandura daya-daya prapteng Rejing Ndrawati nuruti nawula ingkang nalika semana yayi paringake kelawan pun Kakang lumantar gandhek sak kembaran. Barang tak sulose isining tulis jroning nawala yen to dina samengko sira yayi nimbali kelawan sowaning pun Kakang Mandura. Gandeng sakipun Kakang wis sowan ning Rejing Ndrawati, apa to kang dadi wigatine? Yen kepareng sarta diwenangake kapireng dening sanggyaning para nayaka Punggawa, gage wedharna ning jroning Datulaya. Nanging yen to wadi tumraping para kadang sentana, ayo yayi ndak derekake manjing jroning kedhaton pepanggihan catur neta kelawan pun Kakang Mandura. Pun kakang nedya ngangrungake jangga nilingake karna mastuti sabda tama kadhangku ing Ndrawati yai Prabu Kresna yai Prabu Padmanaba hendra ingkang puspita rum kasiring samirana mrih Sekar Katung Ngas Gandanyo Maweh raras renaning driya